ingkang kagungan Japa video syuting Ponorogo punya HR Promedia Krishna Audio. Wilujeng siang sedaya sedulur ingkang sami pinanggih. Rino wengi wewayangmu beda atiku Sirna tirta saupama kapan boyo aku bisa gegem lintang rengko entahing rembulan aku samar kuatir lamun to sabar sekar mekar ing ora-ora kang jengkar ngelak kang tanpa upama nunggu dumete sing tirta kanggo nelesi lungka-lungka ketika wilujeng siang ampun kesupen dulur tanggalipun 2 Agustus dugi malem selikur Bapak Sarbani Bakul Kayu ingkang pidalem wonten Salamates Kecamatan Donggo Trenggalek matur sembah nuwun. Angenku ngambara anembus mega ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi sih panjerina tak titipi kitung teget ing jan
Mas Nyambe berhubung tonggone ninggal iki Mas Nyambe kapureh jumeneng Mas Nyambe ngandong was kedangan kula ngenteni dika labuh tresna nanging keloro-loro ati iki sayang karakuan aduh kang mas apa kudu nekat Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang ngira wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Ati bingung kok ngene dadine. janji dan sumpahmu wingi kanda tresna sehidup semati Demi cinta pengen anduweni sewu cara bakal tak lakoni mong sawiji kang tansah tak enteni muga telaten lan sabar angenteni yen mengkono yo bareng dendonga nyuwun marang dewa tresno sekali lagi panggilan kepada saudara Mas Nyambe untuk ke tempat mobilnya karena apa Mbak Yu kita meninggal. Mas Nyambe sekali lagi matur sembah nuwun. BA pakne tak takoni apa tenan aneh parat kowe duweni simpenan Kak ora sing kandha aja mukir aku kuwatir jane jaman saiki sing eling melu sing lali mbokne tak takoni ya pakne takon apa apa tenan aneh paran kowe duweni simpenan kok iya sing kandha sapa mungkin aku kuat godane jaman saiki sing eling melu sing lali rasane yen dilarani tak pedhot tekane saiki atiku kok gawe lara mergo kowe tega beton
aku kowe tresno temburine malah gawe gelo nyawang aku yen to ngendi nyebab mripatku aluwung ngali kowe timbang dadi lilit salawase biyen padu dadi racun racun dodok tatu dadi ketun wong tresno yen dilarani yen lakuan aku golek ganti Lewong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku roto ati yang jatuh